sekali lagi tepuk tangan untuk Lintang Kairo, luar biasa. Hebat, jos. Duk, top, top, top. Ayo buine, ya. Ayo buine, ya. Iya, matur suwun. Susuk 98. Nyoh, neh, neh, neh. Pitung ewu, ya. 100.000, ya. Langsung tak lempar neng Kairo, nyoh. Aku ini anggar enak bocah ini, wah tenan duk. Dua ini berar-berar tenan. Iya, matur suwun. Iya, pada-pada ya, Nduk. Nduk, Nduk, Kairo. Lah, sampean diparingi duit akeh karo Pak Dalang. Lah, sampean ndongakne apa karo Pak Dalang, Nduk? Ini aja ndongakne rabi bojo meneh lho, yo. Hei, otak sile. Mbak jumeneng enduk neng kono ra ketok kelilingan soko pisan. Berdiri aja enggak apa-apa jumeneng e. Nggih. Kene-kene nduk ngarepe Mbak iki marepe Budhe Diajeng iki ngarepe kono ta iki. Nah kono wae. Awas gelas ya. Mikir rada ditarik jeng men ora njrimpeti anak wedok iki. Aduh. Assalamualaikum. Iya, assalamualaikum. Wilujeng dalu. Wah, iya. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Sok di anu ya di dibenahi mboten wilujeng dalu ning sugeng dalu. Oh, nggih. Nggih. Mergo lek wilujeng iki krama, ning lek sugeng iki krama inggil. Nggih. Nedhi kuwi krama, lek dahar kuwi krama inggil. Jadi yang wilujeng iki krama, yang inggil kepengen menghormati orang yang lebih tua niku sugeng. Dudu sugeng palikmu lho ya. Ya. Namanya siapa? Namine sinten, Dek? Lintang Kairo. Lintang Kairo kok apik mento jenengmu. Apa lahirmu neng Kairo kono mbiyen? Mboten. Apa? Nggih teng mriki. Lho, neng balai desa kene? Mboten. Oh, lah jane neng kene lah ngendi? Nggih teng Indonesia mriki Karang Dinoyo. Karang Dinoyo. Nggih. Karang Dinoyo ngendi, Bu? Pare, Kediri. Oh, sampean daleme Kediri to. Nggih. Oh, karo semampir ngendine? Alah. Karang Dinoyo genah, nggih. Kelas pinten, Bu? Kelas pinten? Kelas kawan. Sekawan SD nggih. Nggih, SD. Kok ya pinter men sampean kok ya wis sopan tur ya ngangge basa kok ya wis jangkep kaya ngono wis luwes kaya ngono. Pake dalang pengrawit? Mboten. Lho, lah ibuke waranggana? Mboten. Lah apa tukang drep? Mboten. Le ayahe niku sadian ayam. Ayahe? Nggih. Dok, ayahmu nanti sadian ayam. Nggih. Lah mamamu nanti, mama lagi ngeblok. Mboten. Lek mamah niku penjahit. Penjahit. Nggih. Penjahit apa? Khusus wanita apa umum? Umum. Umum. Nggih. Gawe beskap ngeten iki nggih saged jahit beskap. Mboten ngertos kula. Lek ndamel kebaya saged. Baya saged. Lah iki sing mang agem niki gawean ibu. Nggih. Jahitane ibu. Nggih. Iya apik kaya apik. Pinter. Enek anak iso masarke ibuke lek penjahit ini luar biasa lho. Dadi karo iklan dhe'e. Nggih. Terus sing ngajari nembang sapa, Bu? Ayah kalih ibu. Wah, ayah karo ibu. Nggih, tapi sakniki panggih Ki Gedhog Siswantoro. Oh, Pak Dalang Siswantoro. Nggih. Oh nggih luar biasa. Niki lak mbenjing malam Minggu, ya toh. Upamane terus malam Senin, malam Selasa hari masuk sekolah ngoten niku jenengan nggih tetep gelem nyinden. Nggih. Lho. Lah isuk saged mlebu sekolah? Mboten ngantuk? Mboten. Datang sekolah bubuk? Mboten. Mboten nggih anu tetep mboten sare. Nggih. Tetep belajar seperti yang lain gitu. Nggih. Oh luar biasa. Duh elok tenan. Kok iso kok. Lah anakku kuwi anggere melu wayangan bapak eno isu ora gelem sekolah ya ayo. Digugah malah ngidoni aku. ora nggih. Ya apik ya, Nduk. Iku nganti gara-gara apa mong limbukan? Limbukan mawon. Oh, limbukan mawon. Nggih. Nggih, lek nganti gara-gara pripun tambah biaya nggih. Ngantuk. Nggih, soalnya ndek wingi nggih tanggapan. Oh. Pamer. Wah. Peh lari sih pamer. Mboten.
Mboten nggih. Oh tegese mengatakan apa adanya, men mboten kesel wong dingi ya tanggapan. Nggih. Sesuk ya tanggapan tehno. Mboten ngertos kula. Lho, lak sing ngerti sinten, Pak Ayae? Benjing libur deh. Kosong. Oh, libur kosong. Gye. Kosong tenan. Nggih. Weh, kosong Bu Gesi lek ngono sesuk anu mae, apa iki jenenge wis mboten sak teng omah nggih. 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 Melu Bu Gesi nggih. Teng pundi? Heh? Sik tak golekne job dhisik tadi. Aku yo rung cetho sesuk. Nggih. SD-ne pundi, Bu? SD-ne? SDN Kepung 2. Kepung 2 nggih. Nggih, Karang Dinoyo. Oh, nggih. Kula jane pun anu ngertos jenengan nate mireng teng YouTube barang nate ningali ning panggih nembe niki nggih. Nggih. Kalih Mbah Sukron pun nate to? Sampun. Kalih Mas Kangko? Sampun. Nggih, pengalamanmu luar biasa. Iya. Saniki badhe nembang napa, Sayu? Kelinci ucul mawon. Kelinci ucul. Nggih. Oh, ning dalem duwe kelinci to? Nggih. Oh. Dewi kelinci. Oh. Tapi sampun ucul kan, sampun ucul. Oh sami ucul. Hilang, gitu. Hilang. Terus akhirnya awakmu nangis. Oh, kelinci ku ucul. Ngono, kelinci ucul. Di bawah nih yang dek ya. Ngge. Niki sing nomor kalih niki sing tenas mana? Bu Kesi. Pun nanti ngertos. Sampun. Swanten nih pripun? Sae. Sae ta? Nggih. Sae napa awon? Sae. Sae niku bojone Aa niki nggih. Ha iya. Aa ee ora. Ha iya. Ya. Mangga diaturaken. Jan nyenengke. Ya. Kaneno. Duh, luar biasa suaramu edan tenan wis. Elok. Edan iki tegese ora kok kula ngelokne jenengan gila niku mboten. Ning kedanan karo suarane jenengan. Dadi upamane suarane apik ngene munggah nggawa tas niku memper mawon. Nggih to. Jagani upamane Pak Lurah nyawer, Pak Rasio nyawer, Bu Kesi nyawer, kan perlu wadah yang besar nggih to. Apik tenan, Nduk. Duh. Dan terus nondo. Mbak Dura. Pasnya. Apa-apa tau tasnya yang gini? Bukan apa-apa. Murah-murah tak jubuk disini. Paling yurannya apa-apa nih, oh tau? Nge. Nah, nge. Misto, aman-aman. Nana. Jan tron dulu tenan iki cah iki. Wes. Top. Eh.
Tepuk tangan para penonton. Bukesi, Bukesi. Dompete AA, dompetku, dompetku. Aja kok gowo terus lah aku ora iso piye-piye no nek gowo terus. Nggih. Sembah nuwun, Pak De. Waduh, Mas Eno Nugroho rawuh. Endek. Ini ya tak lebok nih kono aja kok buka telung dino ya nggih luar biasa ya sampean ekspresi ini wis entuk tegese teknis memegang mic iki wis jan apik tenan wis digarap sok-sok lak ana ta wong nyekel mic iki upamane anu kuwi malah di upamane iki mic sampean lak ngene ta apik tur posisine agak ke bawah. Pamriyen apa disoting iki nggen Pak Suryan muka tetep kelihatan. Sosok nenek sinden sing nang kene malah nutupi ngono kuwi. Enek-enek anggere sinden tuwek nyekel malah ngene iki. Wis kiwir-kiwir ngene iki. Bener nduk ngono kuwi bener. Apik nduk. Nggih. Ya, heeh. Tur bocahe lembut lho Bu Kesi. Lembut tenan. Keibuan bejane sampean sing entuk sampean sok. Ya. Ning sampean aja mikir kuwi sik nggih. Sekolah sing pinter nggih. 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 Yo dibacutne Cahayu, Cahayu. Nggih. Yo. Turin jenengan pripun lintang Kairo apa lin apa tang apa piye lintang lintang ngono ya sampean sing ngajari sapa lek suaramu wis bab anu Bapak Cahyo ora anu ora komentar apik banget ning kok ya iso berekspresi sampean mlaku rene mlaku rono apike kaya ngono mongko Mbak Tuti iki lho nate mbok karo mlaku-mlakune bablas ning pawon dheke yen sampeyan kok iso kaya ngono ter ya luwes pantes e kaya ngono. Lah iya to. Eloke nggih. Nggih, pun to beres mangke. Bukesi urusane engko bariki. Iya. Ya Nduk. Dindangdutne kersa engko bariki. Nggih. Purun. Nggih, purun. Mangke nggih egolan ngoten. Nggih. Nggih. Ning alus wae ya. Nggih. Aja ngebor rasah, sampean ra pantes ngebor. Nggih. Sithik-sithik wae diguwak ngiwa nengen ngiwa nengen sret ngono wis top. Ngoten nggih? Nggih. Ya, lanjutna, Bu. Ya. Lah jebul. Yeah.
sekali lagi tepuk tangan untuk Lintang Kairo, luar biasa. Hebat, jos, Dok. Top, top, top. Ibu ini, ya. Ibu ini, ya. Nggih, matur suwun. Susuk 98. Nyo, neh, neh, neh. Pitung ewu, ya. Sik, sampean ampun-ampun lenggah sik, tetep neng kono. Aku tak nyuwun komentare Bu Kesi nggih. Sampean men diparingi masukan Bu Kesi, apresiasi apike kepiye ngoten kan penting niku. Nggih. Ora bayar ora apa-apa ya. Nggih. Ya Bu Kesi. Iki, iki. Wah, saestu Pak Dalang. Dalu menika dalu ingkang spesial bapak-bapak ibu-ibu. Awit menapa panjenengan sedaya saged meresani lan dipun suguhi kepinteran lan kecerdasanipun lare alit ingkang tasih umur pira nduk 7 taun ya. Papa tuh ya 9 to. 9 taun. 9 taun kelas sekawan SD. Menika sampun gadah kepinteran babakan tarik swara ingkang luar biasa sae sanget. Menika menawi dipun tingali saking teknikipun bapak-bapak ibu-ibu, laras pelok padat barang menika inggil sanget. Menika menawi mboten lare ingkang cerdas, lare ingkang berbakat, mboten mungkin saged mencapai nada-nada ingkang tinggi menika. Pramila Dek Lintang Kairo, sampean pun pinter pun sae. Bu Kesi nyuwun sampean sing sregep le sinau nyinden ya nduk. Mergo apa? Dadi sinden kuwi kajen, dadi sinden kuwi bakal terhormat lan iso ngangkat derajat wong tuamu nduk. Mergo apa? Dadi pesinden kuwi cucuk kurup timbangane derep. Tenan nduk. Nduk. Saiki ngerti derep? Derep ngerti? Ceklan nduk. Ceklan. Derep. Mboten. Derep iki contonono to Kes piye derep? Ngeten bapak-bapak ibu-ibu. Dados menawi dadi sinden ngeten iki minimal sewengi ngeten iki nggih mboten bono 600.000 700.000. Lah sakniki lek derep napa angsal sewengi 700.000. Lah derep iki lho. Sak pedote boyoke no kuwi. Derep kuwi ya ning sawah ngasak ngono kuwi karo kuwi lho. Nganu pari, ngerit pari kuwi derep jenenge ya. Ngono nah. Sing derep non. Eh, Ro Kairo. Lah sampean milih derep apa nyinden? Nyinden mawon. Nyinden ya, ojo derep eman-eman suaramu. Lah nganti kenan walang sangit gulumuan eman-eman ning sawah. Ada lagi Bu Kesi? Nggih, kagem tiyang sepuhipun Dik Lintang Kairo, nyuwun putranipun dipun bimbing secara terus-menerus lan mangke menawi sampun SD terus lulus sekolah wonten SMP. Kula suwun nglajengaken sekolah wonten ing Solo, wonten SMKI Negeri Surakarta utawi SMK Negeri 8. Nah, saksampunipun SMK 8, mengko kuliah neng isi Solo ya, Nduk. Ning kok Bu Kesi wis selak tuwek, ora ngerti sampean. Ya muga-muga sik menawa. Yo ora to Bu Kesi, sampean pomo sepuh kan mending telung sungi, dadi ini kan balik nom neh. Kaya ula ae ora. Nggih. Mboten nggih, Bu. Nggih. Sik, Nduk, Nduk. Lintang, Pak E asmane sinten, Bapak, ayah-ayah? Muhammad Kusnun. Muhammad Kusnan. Kusnun. Kusnun, iya. Lek Kusnan ini tukang jaluki rokok nggenku kono. Muhammad Kusnun. Ibu-ibu asmane? Kristinawati. Kristinawati. Sampean kudu tetep bekti marang ayah karo ibu, nggih. Sebabe napa? Sampean iso kaya ngene iki mergo dungane Bapak karo ibu limbimbing karo sampean. Nggih to. Jajal pamane Pak E Pak Kusnun karo ibu ora ana. Sampeyan ya mesti ora ana. Nggih to. Nggih to. Nadyan sing menciptakan jenengan Gusti Allah ning lantaran lak Pak Kusnun karo ibu. Nggih. Dadi lentuk saweran wau, engko langsung dikekne ibune ya. Ben tinggi lebon panci ya. Nah iya, luar biasa. Tak selami sik sitok engko bar iki nembang neh nggih jenengan sederet kedap nggih. Nggih, luar biasa. Gelungane ora abot to nduk semono. Mboten nggih. Nggih, nggih. Elok luar biasa. Ana layang. Tur iki wigati. Mbak Kesi. Menika saking Ibu Rasio nyuwun lagu ali-ali. Sukses selalu Bu Kesi. Nggih, Ibu Rasio. Nggih, Ibu sembah nuwun. Ya, maringi bebungah. 100.000. Ya. Langsung tak lempar neng Kairo. Yo. Aku iki anggere nek bocah ngene iki, wah tenan, Nduk. Duwe ibral-bral-bral tenan. Nggih, matur
Matur suwun. Iya, pada-pada ya, Nduk. Nduk, Kairo. Lah sampean diparingi duit akeh karo Pak Dalang. Lah sampean ndongakne apa karo Pak Dalang, Nduk? Ning aja ndongakne rabi bojo meneh lho ya. Heh. Kok cah cilik jajari kaya ngono ora. Ora pareng ngono kuwi. Isa ora ndongakne Pak Dalang iki ya. Ngene. Bahasa Indonesia mawon. Oh, boleh. Allah berbagai bahasa bisa memahami. Nggih. Amin. Ayo apa? Semoga panjenengan tanggapannya laris. Amin. Ya Rabbal Alamin. Umur panjang. Amin. Nggih. Nggih apa? Nggih, amin. Amin. Terus. Nggih. Ayem tentrem kalih keluargane. Amin. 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 Ya Rabbal Alamin. Bu Kesi mboten meteng melih ngeten nggih. Nggih. Pinter, amin. Dungane bocah iki mandi lho, mergo iki tulus ngibarate kertas isik putih ngono. Nggih. Ya. Bu Kesi sing dipundhut karo Bu Rasio. Ali-ali. Nggih. Wah, kula jan dalu menika bombong sangat. Bapak kula, ibu kula saking Surabaya tebih-tebih rawuh wonten Kedungombo mriki namung badhe mboktekne putrane sing lawas banget. Ganggu mboten kepanggih nggih Pak. Kali okay. Ibu. Tasik kamutan kalih kula nggih Pak Rasio. Nggih. Okay. Menapa tamtu tindak wonten wingking? Oh nggih, salam hormat kula. Nggih. Okay. Kula kintune tembang ali-ali Pak. Nggih. Okay. Kalian nyuwun pangestu Pak Lurah Haryono, Pak Lurah Dungombo, Bu Kesi. Nggih. Okay. Nyuwun panjurungipun para warga masyarakat bilih taun ngajeng badhe macung melih dados lurah wonten Kedungombo. Wah, syukur alhamdulillah Pak Lurah, Pak Lurah. Nggih, mekaten. Yo. Saniki? Sesuk ya bubar ya enek wingi ta. Nduk Kairo, digatekne ya, oke sinembang, engko dicontor ya. Terus nggih golek dhuwit ya. Alah niki pun tuwek, anake pun papat dadi nggih pun beda. Ora apa-apa, tetep hebat, tetep. Jenang kula nek upamane Bu Kesi kepengin kaya lintang ora apa-apa lho, terus jumeneng mlaku-mlaku ngalor ngidul ora apa-apa lho. Nah iya. Ayo. Ayo. Engko tak sawer kok. Wah. Iki lek kula ngadeg niku sing kesenengan wong tuwek-tuwek sepuh sing lanang-lanang teng mriki lho. Mergane napa sami mlongo ngoten kelek ngerti kula ya ampun. Dah aku isin bokongku wis geden. Nggih. Mengke mawon ngadeke lek teng kamar ngedekne bojoku lho, Pak. Heh, kowe ngomong ora. Bu Kesi nuruti sik, mau ora dosa. Ora dosa. Iya ya. Wis. Timbang aku rono tak dekne lho ngomalan. Ayo, narono. Pripun para pamriksa setuju nggih? Oh, banter iki. Ya Allah. Jelas aku ngadeg nggih nyapa jawane. Aku ngono nggih ya wis kaya ngene iki Pak. Bu Kesi, ketela pohong kuwi godhonge iso gawe lega. Padha-padha menungso kok ora iso gawe lega kuwi piye? Ngadeg tak lho ya, wis kok linggo meneh lho ya. Iya ya, wis ta ora apa-apa. Kenapa apa ora apa-apa? Ya ta. Ayo sayang, ra apa sayang, ayo. Ora sayang-sayang. Senengane bojone diurak wong akeh. Lho. Diurakane iki lak mergo seneng nggih, Pak, nggih. Loh, kuwi lho. Ayo. Ayo, please Bu Kesi, please. Iya. Sepati to. Ya wis, tutuk, tutuk. Tulun tak gendelep. Lagi apa wae iki mau Sri Tanjung? Nuwun nggih Kakang Mas. Kula nembe masak wonten wingking badhe caos dedaharan dumateng panjenengan Kang Mas Patih Sido peksa. Aku marem kowe tansah lelati marang pun Kakang.
saben-saben aku kepengin ngombe wedang susu mesti kok lerke. Nuwun inggih Kakang Mas, napa ingkang panjenengan kersakaken tertentu kula bakal ladi dumateng paduka Kang Mas. Oh. Iso aku. Aku iso tadar. Iso. Apa nelek dapuk semuanya dan ini jangan mati. Sampun nggih, iki kan pun minangkani panjenengan sedaya kula pun ngadeg. Oh anune no, sak bawane no, bawane no. Ayo. Lah sampean ora nyawer apa enggak bengok-bengok eta, Pak? Lah remen kok ya. Kenali bareng bojoku ngadeg iki bodine iso ngowe. Ya aku ndelek nang kene no. Ora apik mbok kasi apik tenan. Wah aku isin menak aku gak ngadeg. Ora. Terus saiki awakku wis meledak. Saestu priyayi nganjuk sampun prisa. Rumiyin nalika kula tasik perawan dereng ngerat dirabi kalih Mas Cahyo awak kula tasik langsing alit banget. Sak menika nyuwun sewu pun manak papat niku pun bedah. Cocok banget semprotane niki. Weh. Saestu. Nek kaya tandurane disemprot ora. Yo. Ali. Yo mlaku ngiwa, Bu. Nah. Niki. Bablas medun terus isah-isah. Syuting aja di syuting weteng kula ya. Orang lek nyuting weteng tak bacoke. Aja dianggep sepele. Pak Rasio, Ibu kapan lo nimbali bojo kulon dalan, Pak? Nggih. Mangke lho, nggih. Ngono dadak di pasarne aku izin lho, Bu ngono. Ya no bojone dipasarke. Yen perlu lek sepi tanggapan aku ya nyangking eblek tak kalungke to. Dalang-dalang. dalang-dalang guyangan-guyangan. Lah dalah sego pecel metu. Pak, kula tasik nembang lho, Pak, kok njenengan selani sego to, Pak? Mbok ngenteni kula rampung riyen. Lah iki malah ngormati kok, ngormati njenengan kok ya. Matur nuwun. Nggih. Delak. Tanah sahgun deli. Yen dadi lara gala sedih ketoken Mas Cahyo. Dino ketemu ketok-ketoken biasa. Alah saiki rame laris tanggapan anggere mlebu kamar turu dhek mungker madhep ngalor. Aku ya madhep ngidul. Lah iya, terus geden-gedenan tut.
Neng sampean yo aja ngono bae aku watuk ngono lemune jere Bukesi. Eh lah jek urip. Ketok ketokan Mas Cahya. Makasih. Hihi, lai aku serai so rantuk nyindian melok dalang-dalang liya. Dipinget karo dee ternyata. Ayo ya maneman no. Ayo, nganti katut tukang son kok diloko. Nganti hanti besok kapan bakal bali yen bali malah iki langgame kok lungguh piye to ya malah iki apa nggih ra apa-apa maos ra apa-apa yo ngagem alih